Arjuna tekan kedewatan iki perlu we kepriyen? Gampil kula terangaken menawi kula sampun kepanggi kalian Ratu Ning Dewa. Arjuna karuan terjaluk yen awakmu duwe keperluan, yen awakmu duwe tujuan becike terangaken dingin iki kene. Tembe aku lan para dewa Jawa tak weru keperluanmu. Pokan kelinga bae kenang idepe kelingan kenang sayane senajan dilalah anggar bae aja disangka aku ngelarang awakmu ketemu karo digur. Aja sangka aku blaweni awakmu ketemu karo Adiguru. Mbok kata jaluk Arjuna mertamu kini kedewatan iki anggon peraturan, anggon undang-undang kedewatan. Peraturan undang-undang kedewatan yen ana tamu ora kena ketemu langsung karo Adiguru, kudu karo kedingin kang dadi wakil. Jelas keperluan tamu, tak atur kening Adiguru emang sawurungan. Iku arane mertamu nganggo peraturan Arjuna. Nyuwun gunging pangaksami. Bile kula lepet amit dewa kebayan upami keperluan kula terangaken dateng mriki sinten kang bakal mutus kepriyegian kula kang mutusi aku karena aku wakiling Adiguru. Maka ten sumangga nderek dawuh amit dewa kebayan saderenge bile kula lepet nyuwun agungipun pangarsa setunggal kula lami mboten kepanggi sareng dewa kebayan sabeniki kepanggi kula ngaturaken kangen nyuwun dipun tampi datang dewa kebayan tak terima kangenmu Arjuna sapunggoreneng kang kula mriki tujuanipun badhe usul datang Ratu Ning Dewa badhe nyuwun datang Ratu Ning Dewa apa kang disulaken ing Arjuna kang kula usulaken tansanes ngomongaken widadari wilutama amit dewa kebayan tan wandi dewa kebayan uning ari wilutama niku garwane mama guru kombayana nanging wilutama boten sesarengan kalian mama guru kombayana pun pinten bulut naun wiwit aswatama maksi alit wiwit aswatama masih jabang sampai aswatama sampun dewasa bungkut jatini ngebesarean ngandang asing kayu ngapa ngerang mangan sewurunga kau cincin mangan sewarnia nama kunci serem mimik becet keding mangan sewurung ya tanwande dewa kebayan ngertos tanwande dewa kebayan unik kang nami tiang rumah tangga niku ya kedak sesarengan gesang kedak sesarengan utawi kedak setunggal geria nanging wilutama sareng mama guru si boten mama guru piyambake kepengen nyuwun wilutama piyambake kepengen mali nyuwun garwane pun piyambak milani pun kula datang mergi tujuanipun badhe usul datang Ratu Ning Dewa kula kepengen boyong wilutama badhe kula pasrakaken datang mama guru kombayana kang minangka dados guru lakinipun wilutama mengko dingin Arjuna aja buru-buru awakmu ngomong yen kombayana iku guru lakine wilutama
Aja buru-buru dingin awakmu ngomong yen Wilutama iku garwane Kumbayana. Yen ta bener Wilutama karo Kumbayana pengen wis Daud. Wis tepung jodone. Sapa kang nakseni watu Kumbayana karo Wilutama nikah? Aja percaya ning ngomongnya Kumbayana Arjuna. Kumbayana iku mung ngaku-ngaku, Kumbayana mung gawe-gawe omong. Apa awakmu beli ngerti? Peraturan kedewatan jelas anani Arjuna. Yen manusia ora kena garwa widadari, sebaliknya dewa ora kena garwa manusia. Iku uga pada karo Kumbayana lan Wilutama. Kumbayana iku manusia, Wilutama iku widadari. Tadi aja percaya yen Kumbayana iku guru laki ning Wilutama. Amit dewa kebayan nyuwun pangapura. Menawi panjenengan ngandika makatan berarti panjenengan iku mboten ningali bukti. Bukti niki wonten Aswatama. Yen mama guru sanes guru laki ne Wilutama. Aswatama niku putrane sinten? Para garwa nu kudu ditanding miring. Cece seniane wong demen pengen sawan bengi balik pasangan kan bayar. Minang kene mama Brahma dengewek. Sareng mamae Olip. Mamae Mamat. Mamae Piki. Sampun percaya ning aku Arjuna. Aja sudah awakmu nemoni adiguru balik amaning sing kedewatan. Ketemu karo adiguru kan medening ditolak mangsa guru. Amit dewa kebayan sampun dados tekad kula. Kula sampun ngumbar sanggup dateng mama guru Kumbayana. Yen bakal saged ndame Batara guru, yen bakal saged boyong Wilutama. Idin mboten idin kula nyuwun idin. Kula badhe kepanggi sareng Batara guru. Ora kena Arjuna. Upami kula maksa, yen maksa tetanggap. Ora peduli Arjuna jagoning dewa. Ora peduli sorsoning ngadi guru. Yen binurto ngomongku tak usir, tak kabura kening kawah candra muka. Sumre urip dibakal oli pangapura. Sanggine kula peja. Timbang kula moten saged nuruti karpane pun mama guru Kumbayan. Dewa Jawata Sanghyang KPH. Jangan pemongeng. Arjuna arepan ngurak-ngurak peraturan kang ana ditanggep dipikut siga. Dewa Maju. Dewa Maju.
Akur kait mata berdina Dumi kunci mikunci Nyaluruh panu mata Jaruna bagi setekan nejar langkung kasun mama guru kombayan aku latam pipani keramani pun mama asale priyen jar tegelengaken awakmu ditolak ning para dewa dikepung wakul buaya mangap ning para dewa
Apa jaruna ngomong karo Betara Guru iku salah? Apa jaruna ngomong karo Betara Guru orang nganggo sopan santun? Orang nganggo tata tertib, orang ngamba angga unggu. Jar. Kita wong lagi perlu ku ya yang ngomongnya kudu alon jar. Kudu asor kerungue. Ora pati-pati jaruna ditolak dikurbut ning para dewa tentune jaruna iku ngomong ya salah. Amit matur mame. Nyuwun pangapura bilih kula lepet. Sejatosipun kula dereng kepanggi sareng Batara Guru. Nembe kemawon kula kepanggi sareng dewa kebayan ugi para dewa Jawata sedaya. Keperluan sampun kula terangaken nanging dewa kebayan piyambaken nolak dateng tujuan kula. Dateng tujuane pun mama. Ari nolak si alesane apa? Apa beli diterangaken yen wilu tama iku garwane mama? Sampun kula terangaken nanging piyambaken boten ngakoni. Piyambaken ngandika yen wilu taman niku sanes garwane mama guru. Mama guru niku mung damel-damel omong. Mama guru niku mung aku mawa. Astaku salah walu laluli ala walu mingal brung kejedil. Anggur-anggurane gawe-gawe omong aku si priyen jar. Nyawang yang kelingan kenang becike kelingan kenang imane mama kunci warsi minang kasing ditembangi serem mami kunci gede serem mama yang terobet mama yang wasain mama asin mama zahira minang kene pesayur sing reza tibaran dewek sampun lali selawasa sampun lali ningkulane meningkulane mama Zahira bos sayur jati buru arimu nikom bayana aku mung gawe-gawe omong si priyen. Apa blindeleng bukti iki gawe sapa? Iki olie sapa? Aja ngandel omonge dewa kebayan jar. Aja ngandel omonge para dewa yang bumbue para dewa ku sengit ning mama. Yang membuat para dewa ku ya kesirian ing mama. Dume mama dewa kang duwe garwa widadari. Toli kang degang sejene ku ya kesirian. Karsane pun mama guru kombayana kados pun disapuniki. Kula tingali para dewa sampun segelar sepapa. Sampun nglingkung tepung gelang niki tandane kula mboten saged kepanggi sareng Batara Guru. Ya mama si ya pasraning jaruna jar. Ya mama arepan jaluk tulung ning sapa maning jar. Narepan mama ki arepan jaluk bantuan ning sapa maning. Lamun dudu jaruna yang murid kang paling tak senengiku ya jaruna dewa. Toli murid kang duwe rasa rumasa ning guruku ya jaruna dewa. Sejenis ya langka sing kelingan. Sejenis ya langka sing duwe mulang terima kasih. Priyen bae akale ayu kira-kira bisa ketemu karo Betara Guru. Makaten sumangan derek gawe. Yen makaten aswatama ayu gancang. Sambungan koncang. Ngundurakan para dewa ing tembe bisa manjingi sejeroning bale marcukunda. Makaten sumagak dergau
yen makaten kula kandhutar Ayu Dewa digusur ning manajer nyuwun pamit mam. Maju terus mapate mondongar mempelasi kebenaran mempelasi kebenaran si kudur ngerengan mama kunci warasi wong bocik pasti ketitik pasti ketelan sapa nganggur pasti ngundung sapa gawe pasti nganggung ma pasti nganggung pakdayan minai kene mir pendewek mamai olip mamai mamat mamai pipi mama lebih siko minang kasing ditemangi panitia dewek serang mama RW sami ningilingan keniling mama keniling lingga mumpung ning dunya ajalok mutuki nafsu ajalok ngumbar amarah ngumbar amarah wong becik pasti ketitik bungalah pasti ketara wong bener mah bener pasti ketengar Mimi kunci dinangkane sumbit terbangi kamar mati mama kunci dewe mama kunci warasi minangkane singur mati mau pribasane jadi ngarena tenon sereng kulane nombe ke panggi iling-iling makan iling-iling ngamumpung ning dunya acelap ngepegi nafsu ngebuti nafsu acelap mangum beramarah nafsu sing mata keduhung makane sing kelutung puang sekaro kira gambar watu wilang pisan kaya kacang wilang pisan makuya kacang mama kunci warasi serang ini kuncinya kedua eling-eling mata eling eling amat hidung papa weng gori kang ora disangka sing ora dinyana-nyana suket lembut tulang jari selempang selempang dalang pangkalan dalung kerangkalan marap rebut rasa birani kepala mahu pasangan mama terobet, mama RW sa'i mama kunci, orsi keding mama beseko, mama jahira mama sayura dewe minangkane sing dua jati barang dewe mama jahira bos sayur ajalok digawe ngampung olip mamae mama mamae pikirnya kudi asem nama tua tanggung jaluk apa dituruti mang sawurunga jaluk apa dituruti mang sawadinga cipir kawat rambatane tegelan kuat bayang nyawa wong priga kuat bayang nyawa wong priga
bom bayangane kaya nimbang ton awan katon bengi katon teman-teman pengen kelakon sekarukir gambar batu ilang pisauan kaya macem mama kunci sajar berwaktu batini agar naku. Godong ini masih ngepangnya yang dipikir kayak kagas kayak kagas ning pikiran kayak kagas ning hati ning suka terendang kayak ketika hari wong demen seni sampai tua beli mari-mari sampai tua kan beli bakal mari mama kunci warasi mimi kunci sarang mama Zaira minangka bos sayur dewe sing duwe jati barang dewe terdet mamer wesait sampun suklamu eling-eling makan eling-eling ngomong kuning dunya ajalah tuki nafsu ajalah kumbar amarah mama eling mamae pikir ding aja loh kumbar amal dewa jawata sangyang sinarang dipun namuk dateng penengah pendawa ugi dateng bang-bang aswatama sedaya sami bubar ketawuran melayu sarsaran karena misar seraniku melayu tanpa yang dipun tujuh mengpadu lurus selamat sementara sedaya seminya kumpul sedaya seminya seni anak kang melayu ngelor anak kang ngetan parane anak kang ngidul pelayune anak kang ngulon mangkat ketinggal datang kedewatan kata sangat kerusakan datang papan payuda kedewatan rokok cendak pembuangan tegesekan omong kang ingin sakala kamonten datang tengah-tengah pun papan payuda sanyang yama dipati sinarang ningali Arjuna Aswatama kang ngamuk piyambake langkung ewu ing menenipun kiyangan deka sugal pangendikane pun yama dipati mama kunci warasi mimi kunci sampun Dombia. Dombia pajee. Dombia mah. Ora joya. Arjuna. Arjuna yen wis kebucuk kenang kombayana masa duwenana pikir bener. Wis ilang akal sehati. Diatur apa bene kombayana nurut maksa wuruga. Patra wis saralawe kuning kembangnya demane. Kepati was Arwana Arjuna
yen awakmu arepan ngurak-urak peraturan kedewatan bonggan, ora peduli awakmu jagoding dewa, ora peduli awakmu penengah pendawa, yen arepan ngurak-urak peraturan tak tangkep maksa burungan. Wong pecik ketitik ngalah pasti ketara pasti kabur. Yen awakmu arep coba-coba mene, aku beli bakal wedi ning awakmu. Ingatase aku belani tugas, belani pegawaian. Yen awakmu arep merugiakan kedewatan, tangkep maksa luruh. Wong becik pasti ketitik, wong ala, wong ala pasti yen arepan coba-coba karaku majua, aku beli wedi bagian ta pukulane awakmu larai kaya diantup kemarang, aku masa bakal mundur majua mene. Kurang ajar nyebelek ka kending para dewa. Mangasuwun saking Kang Dayak mamae Brahma, lagu niki kangge mamae Olip, mamae Mamat, ugi mamae Fiki. Nyebut lagu diantup kemarang. Saking mamai Zahira minangka bos sayur sing duwe jati barang. Lagu niki kangge panitia lan masyarakat Tuk Wulu. Nyebut lagu cinta sengketa. Saking mama kunci lan mimi kunci. Lagu niki kangge panitia mama RT Robert, mama RW Said, mama lebih sikol. Nyebut lagu pandan weringin. Maju Arjuna. Niat sungguh usaha membina rumah tangga. Kelemahkan ayah si akur taruh semangat yang tak bengi dedong ngamama kunci tarokan nama kuasa wirin sedurenya kasur pengen pada taruh batur sampai pada lali yen turu tapi e awan rezeki ditotol aja panas peri mama kulitin ada si wong pengen suki pikir wengi dilakoni mama kunci. Mama kunci wis niati ulur papat kelima pancer mama kunci mupatin papa batin gusti ngomong sing kuasa kedengan nani ate kumang suburat makan weringine nang sarakan bola rezekine supaya enak kuripe senom naja kaget yang akan bonge sebab-bapak nira laris ngake rabine sering dioncok maru lantaran cembura tapi tegawa bisa kasih kok lagi wongkan pengen waru beli rasane mau wayuwa rasane luwi kaya di aku kemarang anak panas
Satrukina Yudna simak Satrukina Yudha waduh Indra delengan Indra Arjuna ku ya bener-bener temenan nih bener-bener ngelawan ning para dewa bener-bener wis ora peduli ning peraturan bener-bener arepan ngurak-ngurak undang-undang amit maturam ya tanwandi rama uning yen Arjuna sampun dipun bujuk dateng kombayan kengken napa mawon kuya purun kengken prepun mawon kuya purun tinggalan niki nembe kinon ngamuk datang kedewatan mengkin yen kengken nangkep utawi kengken ngelawan Rama Batara Guru Arjuna ga pasti purun mangsa wandeya karsanipun Rama Dewa kebayan kados pun bisa pun niki maju Indra bisa ora bisa awakmu tangga penarjuna aswatama uga kompayana aja kong si ketemu karo adiguru kang tak watiri bokatan yen ketemu karo adiguru ketemu karo wong tuamu toli wong tuamu luntur dume-dume kang takon narjuna dume-dume kang jaluk arjuna sumanggan derek dawu yen makatan rama dewa kebayan kulaturi mundur kemawan kulaturi ecalengga ecalinggi kemawan
andene kang cobi-cobi ngusir Aswatama Kombayana Arjuna cekap pun kang putra kemawon. Cungkring bagia setekamu cungkring kasuwun kula tampi panikramane pun mamang dewa kebayan garing bagia setekamu kasuwun kula tampi panikramane pun ki dewa kebayan bakal buntung bagia kasuwun ki sing diarepan meni cungkring
Ya sing garang dumaritis. Sengaja ning kedewatan. Ana perlu takamene wonten sukarya. Perlu mu priyen takamene? Tujuan kula kepengen ketemu karo Mamang Guru, Mamang Sang Hyang Manik. Amit Mang Ari, Mamang Guru wonten dateng pundi? Ari guru anak ning dalem agung. Yen makaten larapaken kula kemawon. Ing tembe kula enggal kepanggi sareng Mang Guru. Jonggringe tekani kene iki tujuane priyen? Ya mungkin gampil kula terangaken yen kula sampun kepanggi sareng Mamang Sang Hyang Manik. Jonggring garuan. Yen awakmu duwe niat, yen awakmu duwe tujuan pecike terangaken karo aku. Aku iki wakiling adikur. Ngomong karo aku padha karo ngomong lan adikur. Soban cemplong ireng ngomong lho. Are duwe keperluanku. Oleh mertamu ni kedewatan aja di padakakan karo ning karang tumaritis ni kene si kuduana peraturan ni kuduana laporan ni di yayak keng lepatu blotos-blotos pae keng ngomong mono lo mangga ari kudu mokonon ya moten apa-apa layu ngasore padang isu kaya katumbe sekelebati kaya katumbe sekeloyongi senajan dilali-lali anggere bebe bisa lali dilali purang gerora kelipuran nambah lawas manakun kira sih nambah kelingan nambah lawas kulan ida di kemotan mamakun cisaran mimikun siya kedih minangkas singa palingnya panas raya mama jahira pas sayur dewek sing duwe jati berarti upama keperluan kula terangaken dateng mriki kang mutusin ten mak kang mutusi aku karena aku dewa kebayan wakiling Batara Guru mak kang dados keperluan setunggal kula nembe kepanggi mali sarang Manaraja lami mboten kepanggi kula ngaturaken sembah kangen nyuwun dipun tampi dateng Mang Naraja terima kangenmu kaping kali kula mriki iki jawane sih kepengen ketemu karo Mang Guru tujuane kula kepengen nyalar kula kepengen takon ning Mang Guru apa kan ditakokaken ning awak kang kula takokaken sepele sepele soten meketen kang kula takokaken lumrah sering diomong-omongaken ning wong pirang-pirang sering dikandak-kandakaken ning wong ngerti ning wong pinter kang kula takokaken bab suwarga suwarga lumanghake sapa sebab jari omonge wak kaum ciptane pangeran iku kabeh duweni hak manjing suwarga nanging bagian tak kabeh duweni hak manjing suwarga beli gampang yen kula kepengen napak dalan suwarga beli gampang yen kula kepengen ulat-ulat dalan suwarga apa kang kudu dilakoni apa kang kudu dipantang apa kang kudu dikerjakaken dudu siku lebih ngerti mangkul aku sering ngerongokaken ngerongokan walebe serama kan sering ngerongokaken golongane para kiai ngomong kan sering gulak sebab ari golongan kiai ustad nganakaken wapalakaman yang suwarga neraka bakal beli suarga neraka sembahyang karo ngamal ya intinya sih salah karo bener iku
sekerupir gambar waktu wilang pisan kaya kaca mama lebesikol kempun mama lebesikol minang kasing ditubangi serang mama RW sangi mama RW terobet mama kunci warasi yikading mimi kunci minang kasing hormati sapun lali selawase mimi kunci mimi kunci minangkane masih ngati mimi kunci ya si ora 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 wong tua be kan diwaremo konon kuma ora bocah seumuran kula be sengawit bocah lembut jaman kin kuwis dipelajari ning bab agama ku dipelajari ana sekolahane komo-komo kang mondok komo-komo kang mesantren iku di sering-sering dikanak-kanakaken yen kula kepengin menyang surga kula aja ninggal kang limang waktu kula kudu kiyang puasa ya kasare si rukun isam kang lima kan mah kula kudu ngelakoni kabeh kula kudu jalanaken kabeh becike becike lamun kecekake cekake yen kula kepengen manjing suwarga kula aja tinggal karo ibadah wajib kula apa maning ibadah wajib ibadah sunah bega aja ditinggalaken nanging sok kadang kula ku keder maning kula ku pikiran maning mung ning gam pikirane kula lagi nyangkol dadi kula ku mikir maning apa yang kula kepengin maning suwarga cukup karo ibadah bae apa yang kula kepengin maning suwarga cukup yang kula kudu ngelakoni sholat lima waktu bae cukup karo puasa cukup karo ngaji kang wekel cukup karo kula wis bisa lunga jaran ing tanah suci apa wis cukup mang caro mokonon lamun cukup karo mokonon ayah kowe pirang-pirang aman jeng suarga ya prien bu prien ya kula kura rada-rada bisa sembahyang sih man bagenda beli apel nemen ya kula kura rada-rada bisa pernah belajar sendik-sendik nanging jari kula sih beli cukup karo ngelakuni ibadah baik apa lu makang utamae petis manis lendrang penyuning kacang enak omongane enak bayi ucapane yang dipikir kewek kedera tinggal tine mama oli sekarang mama emang mati kuti mama bikin mama beratnya masih ngorong mati sebab jari kula omongnya wong kang beli ngerti jari kula omongnya kang beli pernah sekolah beli pernah nyantri ya cekake omongnya wong goblok belah jari kula manusia zaman ini nulir ibarat kula nadai banyu karo irik nyibuk banyu karo irik ama bunga jati ini ngepesarian nyandang asing kaya ngapa nyandang asing kaya ngapa ketengerama ngeseburunga mamaya berapa minang kakang dayang dewek ketengar abang asa berangga mamai oli mamai mama tegede lo ya mau konon umat mau konon iku gara-gara sih beda soalnya sih
apa mulane kula takon suwargaku kanggo sapa? Kula lumang pernah diomong kenang wong kang nganggo topong. Kula pernah diomong kenang wong gawa tasbih, kenang wong sarung ngeret kang nganggo jubah, kang jenggote dawa putih. Yen jagat kula dhewek. Wis pugu kula bleh bisa sembahyang. Wis pugu kula bleh bisa ngaji. Apa maning sembahyang ngaji kula bleh ngerti-ngerti atan tulisan ku priyen? Kula ari waya magrib petang kelang tenglongne pinggir dalan kan. Cengak jenguk ning buk pinggir dalan kan. Wong kuno liwat arepan sembahyang. He. Sembahyang beli siramu. Iga krungu beli wis wayahe magrib. Jire masih jenguk ning kene bae. Ya kula kok jawab lempeng. Ayah pun ten kula wong beli pisang sembahyang. Kula ku durung bisa-bisa acan. Kula jawab mongkon, sira ku masa manjing suwarga. Sebab sira beli lakune sembahyang. Wis sira ku masa manjing suwarga, naraka beli kurung. Lu ya jare kula ya jambok kono carane beli. Arane bakal mongkon ku medeni kula durung dereng. Bener wong sing nang tapi lamun anu kang ngomongnya beli ning genae. Ngomongnya beli ning tempate. Kelingan baik gendang hidupi kelingan kenangi mati mame jahira minaka bersayur sing duwe jati barang dewek sampun sebab apa kula ngomong beli ini tempatnya sebenernya wong kang kaya omongan kula makan ini ki dituntun dirangkul meneh dipelajari teka sendik dipe pengertian sebab apa sok kadang wong kang model kaya kula mekene yen kepengin geguru ka isin yen kepengin geguru ka kaya-kaya ku blenakan mawas diri toli sok kadang kula eling dhewek toli ana wong kang ngomong iki bocah ana eling apa sembahyang. Ika bocah kana eling apa ni masjid? Lu kula ku keder. Kula beli sembahyang dilarui. Kula kepengin sembahyang dilarui maning. Ya tadi kula ku sembahyangnya beli kiyang maning beli lo. Lo man. Jadi lamontak kula ku masih keduman ning tempat besok. Lamon kula ku bisa napak dalan suwarga priyen carane. Priyen ngelakonane tolong manglah ya bobatan mang narado ngerti mang narado kang terangaken mangga ora kudu ketemu ora kudu ketemu karo mang guru yen mang narado aku mboten ngerti ya larapaken kula kemawon ing tembe kula ketemu karo mang guru seneng mangsa wurung ya seneng ana ponakane kepengin pinter ana ponakane kepengin ngerti ya bunga beli wurung jongkring garwan. Ya namamu perlu emokono waktu-waktu pin kaya-kaya masa bisa ketemu karo adiguru lo sebabnya prepon jare mangguru anak iya bener adiguru anak ini gini wong pecik pasti ketiting wong lama pasti ketara sapanandur pasti ngundur mamai oli mamai mama mamai bana mamai putih gede tak terang akan ini tambah umur ini ketewatan lagi keberakan musuh cuk lagi ketekan Marabaya musuhi Arjuna Aswatama Kombayana meneng ngatur Arjuna kongkon usul ning adiguru bab wilutama kombayana deweke njaluk wilutama kombayana deweke kepengen gawa wilutama boyong ning petapan soka jejer lima karena anggapane kombayana wilutama kuya garwane kombayana bocah beli ke kaca bocah orang ngerayang badan dewek
anggapannya ganteng dewek sih kuning jaluk jaluk duwe karo wilutan mo anggapannya bagus dewek bagus gampang elinga kenar juna jungkring aja kong si gawe rugi ning kedewatan ya pandongane mawon yen Gusti Arjuna beli gelem nurut ning kula ayah tak tumpakaken perahu layar kowe ning kula bari gelem nurut mundur mang pandongane mawon mugi-mugi kula bisa ngelingaken Gusti Arjuna ngati-ati jungkring